Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet. Channel ingkang tasih wigati, tasih tresna setia nemani panjenengan sekeluarga kalian berbagi pengalaman-pengalaman lampah, berbagi kaweruh, pangerten, ajaran-ajaran luhur, ilmu hakikat, ilmu hak, ilmu hikmah, saha pengalaman lampah, wahyu panca gaib, ugi pengalaman lampah, panca laku ngawurip ihsan, ugi pengalaman lampah, kaweruh lan pangerten, ilmu panca laku kunci ngawurip mubarok ingkang langkung utama dipun tindakaken senyampang kita tasih gesang wonten ing alam donya menika. Monggo kita tetep bekali gesang kita kelawan pangerten, kaweruh, ugi pengalaman-pengalaman lampah ilmu hakikat. Amargi menapa keranten sedaya ilmu-ilmu kala wau saged njejegaken gesang kita, saged tumata getang gesang kita ing donya menika, khususipun kagem negakaken amal ma'ruf wa nahi mungkar, sehingga gesang kita sekeluarga tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, wonten enjang menika kita badhe netakaken bahasan nafas menika estunipun talinipun urip ingkang sampun kita bahas sepenggal ing edisi 019 kepengker. Nah, sakmenika edisi niku sampun mancik 019 kalih. Monggo kita tetakaken estune nafas menika boten amung talinipun urip, nanging saged njejegaken kualitas gesang kita, ugi saged numata gesang kita, ugi saged budidaya gesang kita, sehingga saged nebihi sedaya perkawis-perkawis ingkang dilematis. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun saderengipun miwiti bahasan kita nata niat, nata mana, njembaraken penggalih, ngalusaken rasa jati, lan kita tetep numata inglet kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ngresapaken Fadilatul Fatihah, umul kitab, umul Quran kangge miwiti bahasan wonten ing edisi 019 kali menika. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adzamatih dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget para sutresna ingkang minulya sekeluarga wonten pundi kemawon tlatah panjenengan, mugi wonten ing enjang menika tasih tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi nikmat sehat wal afiat, batos dohir saha batos panjenengan, ugi tentremipun manah panjenengan sekeluarga, lan ugi boten kirang suatu napa kemawon panjenengan sekeluarga, khususipun nikmat iman, Islam, ihsan hingga takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah kanugrahan dumateng gesang panjenengan sekeluarga. Pramila sedaya kala wau kenikmatan kedatan saged kita anyukuri kelawan minimal ngungelaken kalimah alhamdulillahi rabbil alamin wal alhamdulillahi rabbil alamin.
Para sutresna ingkang minulya, monggo kita tetakaken ing bagian kalih bahasan kita tentang tema nafas menika estunipun talinipun urip. Ranten nafas menika talinipun urip, monggo kita manfaataken kagem kemaslahatan gesang kita ugi kemaslahatanipun liyan. Monggo kita mulai kita bahas lawan nata niat kita, jembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita supados bahasan kita tetap jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, sehingga bahasan kita mangke tetap saged netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga ugi manfaat kagem sedaya makhlukipun Allah khususipun manungsa. Para sutresna ingkang minulya, bahas babakan talinipun gesang utawi nafas menika estune luput saking perhatianipun umumipun manungsa. Padahal tiap hari kita menika bernafas, kita tiap hari ngirup nafas, ngembusaken nafas, lan ugi tiap kali kita wekdal angen-angen lajeng medal plongipun ketemu sesuatu plong, kita tansah narik nafas panjang dihembusaken. Lah ananging anehipun kata menungsa ingkang boten migatosi estu bilih nafas menika estunipun talinipun urip. Pramila ing sajroning nafas kala wau ugi nunjukaken laku ndayakake inggih menika nglebokake nyedot nafas dihirup kelawan irung lajeng ditokaken ugi saged lewat irung ya saged lewat mulut. Menika artosipun kita ndayakaken urip utawi ndayakaken talinipun urip. Kangge apa? Nggih kangge naleni sedaya perkawis. Nek permasalahan ayo ditaleni kelawan ditutut kelawan taline urip, diajukaken dhateng ingkang kagungan maha gesang. Lajeng ingkang pertama nyedot ngirup lan ngembusaken nafas kala wau estunipun nedahaken lakunipun manusiawiyah. Artosipun menungsa menawi ngurip kudu bisa ngirup, artine ngukup, leles, goleki, nyelengi, ya kaweruh, ya pangerten, ya ilmu. Kangge apa? Kangge bekal ngawuripipun. Lajeng menawi bekalipun sampun cekap, monggo kita melampah ing alam donya menika supados saged manfaat menika ateges kita njejekaken kudu bisa ngembuske, ngetokke utawi nggunakake ilmu utawa bekal kala wau kangge kemaslahatanipun baik untuk diri kita sendiri maupun kagem sesami menungsa lintunipun lan sesami makhlukipun ciptaanipun Allah. Supados menapa gesang kita saged manfaat bagi liya, bukan untuk diri kita sendiri saja. Lajeng ingkang angka kalih megeng nafas menika inggih menika nedahaken yen wis nyelengi bekal, yen wis nyelengi kaweruh pangerten kudu iso ngetokake, dadi ambakan kudu ditokake. Menika ateges kita kedang gawe maslahat gawe uripe baik awake dhewe utawa liyan. Lah sak banjure kala wau mantun nafas terus ditokno, pramila kita kudu bisa megeng nafas. Lah megeng nafas menika nedahake celengan sing wis penuh kala wau, wis maslahat kala wau, kedat kita memahami bahwa kita sabibare nyelengi terus digunakno gawe maslahat. Pramila kita megeng menika artosipun kita saestune sampun kagungan hak utawi nembus sipatipun Gusti. Kelawan megeng talinipun irip menika saestunipun saat kita saged komunikasi kelawan ingkang kagungan gesang ingkang maha gesang inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Pramila nalika kita megeng nafas kala wau estunipun kita saged menggunakan dua cara. Nalika megeng ing Baitul Haram utawi daerah sirah, nah megeng nafas ing daerah sirah kala wau kita kagem nggunakaken penyuwunan utawi menjangkau cita-cita, sejo yang bersifat cita-cita. Nanging menawi nalika megang wonten ing saklebete nyampurnakaken nufus inggih menika nalika megeng sabibaripun nafas, anfas, tanafas, nufus lajeng disempurnakaken inggih menika megeng
sabibaripun nyaluraken ngantos pucuke sikil. Lah menika megeng menika kangge nyuwun dhateng karsanipun Gusti nanging kagem babakan nyingkrihake anasir-anasir ingkang negatif, permasalahan, dilema utawa problema hidup. Dados antara laku nafas, anfas, tanafas, nufus menika nyedotipun inggih kaping pertama nembusaken namung setunggal nanging megengipun kaping kalih megeng wonten bunbunan utawi dari Baitul Muharram utawi sirah menika kagem penyuwunan hajat-hajat untuk cita-cita nanging menawi megeng wonten daerah setelah pucuk kaki utawi nufus menika kagem nyingkrikaken anasir-anasir ingkang negatif panyuwanipun. Pramila para sutresna, laku tahline urip menika memang kedah dipun ilmuni supados napa kita tidak hanya merefleksikan sesuatu tanpa alasan. Menawi sampun kagungan ilmunipun, karepipun, kegunaanipun, kemaslahatanipun kita mangertosi. Dados para sutresna ingkang minulya monggo kita wigateni malih wonten ing edisi 019 kali menika inggih menika bagian kedua ingkang bahas nafas menika sejatinipun talinipun gesang. Monggo kita simak tuntas paedanipun kagem kesehatan kita, kagem njumput cita-cita utawa kekarepan ingkang sebatas boten tumindak ingkang luput. Para sutresna ingkang minulya, pramila wonten ing kondisi megeng antara anfas dan tanafas atosipun kondisi megeng wonten bunbunan menika kangge ngempakaken sejo utawi njangka obsesi utawi visi utawi cita-cita. Lajeng nalika posisi sampurnane nufus inggih menika megeng sabibaripun ngaliraken saking dhateng pucukipun driji sikil kekalih menika kanggem nyingkiri sedaya anasir-anasir ingkang negatif atosipun kendala-kendala hidup, dilema-dilema hidup. Pramila menawi kita migateni estu-estune kita menika gesang menika dipun lengkapi piranti irung lan cangkem. Irung menika bolongane loro, kiwa lan tengen, mulut utawa cangkem menika bolongane namung setunggal. Ananging kemanfaatanipun bolongan kali menika inggih boten sami. Cobi kita wigatosi kagem irung bolongan ingkang kiri lan kanan tengen fungsinipun boten sami. Baik menarik utawi membuang nafas menika fungsine boten sami. Monggo panjenengan wigatosi lan diraosaken badanipun. Ingkang lobangipun irung sisih kanan tengen menika estunipun kagem kemanfaatan inggih menika sifatipun panas. Hawanipun panas. Menawi bolongan irung sisih kiwa menika kemanfaatanipun menika sifatipun adem utawi dingin. Nah lajeng dos pundi kegunaanipun ingkang estunipun? Monggo kita wigatosi. Irung menika selain untuk pangambu nanging gunanipun kangge megeng nafas, ngirup nafas, ngembusaken nafas inggih saged. Dados irung menika lintunipun dalanipun pernafasan inggih saged kangge nimbulaken berbagai penyakit, inggih saged ndatangaken penyakit, inggih saged nyingkrikaken penyakit. Lah, penyakit-penyakit napa kemawon ingkang saged kita reksa kelawan budidayaaken taline urip kala wau inggih menika nafas kala wau. Para sutresna monggo kita wigatosi salajengipun. Dados misteripun lubang irunge kiri lan tengene kita menika estunipun fungsinipun sangat-sangat manfaat. Saumpaminipun kita narik nafas lewat bolongan irung kiwa utawa bolongan irung tengen narik utawa ngembusaken menika mangke saged ngreksa kahanan ingkang boten sami. Koko nate jelasaken kangge migateni kita badhe tumindak napa makarya napa kemawon menawi sampun nyampe badhe berangkat nyampe dhateng ngajengipun lawang kita menika kedah megeng artosipun meneng dhisik sedetik kita sedot nafas. Nah nanti kita raosaken yang aring itu sebelah mana. Nah kalau umpamanya aring itu sebelah kanan
monggo kita hembusaken pelan-pelan. Yang lebih ringan yang mana? Nah, yang lebih ringan itulah yang harus kita turuti untuk melangkahkan kaki yang mana yang didahulukan. Kalau yang enteng sing sebelah kanan ya kita ngawil dengan kaki kanan. Nah, ini memang agak dilematis, seolah-olah tidak sama seperti syariat. Semua kaki kanan itu baik, tetapi untuk miwiti sesuatu langkah kita kedah ngerelaksasi, ngoordinasiaken, dikonsolidasiaken kalian organ tubuh ingkang lain inggih menika taline urip, inggih menika irung. Lah menawi disedot iku enteng sing tengen, diembusno enteng sing tengen, nah kita tumindak laku pertama menggunakan kaki tengen. Lah menawi ingkang aring utawa enteng irung sing kiwa utawa nyedote lan ngembusne enteng sing kiwa, lah kita kedah melangkah diwiwit dengan kaki kiri. Nanging saderenge miwiti wonten syariatipun kita nyambat dhateng ngarsaning Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha, tetep madhep mantep amung maring karsane Allah. Langsung melangkah sesuai isyarah lubang hidung kala wau. Nah, karena nafas menika estunipun taline urip berarti padha karo donga ingkang langkung mandi, langkung mujarab. Lamuna megenge nafas menika dibarengi kalian ngeningaken cipta nyuwun ing karsaning Allah, lah menika mustajabe donga. Nah, sabibaripun sampun isyarah sikil teng napa sikil kiwa sesuai dengan lubang hidung mana yang langkung ringan, kita megeng kala wau kelawan nyambat dhateng Allah. Ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Lajeng kita tutup dengan tekad kita tetep madhep mantep amung maring Allah. Dados melangkah jelek sesuai dengan isyarat hidung kala wau. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita kembali datang laptop bahwa tema kita tetap inggih menika nafas estunipun talinipun urip, monggo diberdayakaken sesuai dengan kebutuhan hidup yang diridhoi Allah. Nah, sakbibare kita mangertosi sifat-sifat nafas, sifat-sifatipun lubang hidung kala wau, monggo kita wigatosi untuk apa saja kagem menapa kemawon nafas ingkang nglewati lubangipun hidung kita menika. Monggo kita mulai ingkang paling sering kita raosaken dalam gesang menika rasa lelah, letih dan lesu. Nah, monggo kita wigatosi menawi kita ngraosaken wonten ing salebete badan kita raosaken kok kesel, lemes, ora ana daya kaya mbuh iku karo pikiran, bukan akan memang karena sudah bekerja keras. Nah, monggo kita wigatosi saranku kukuh monggo panjenengan lampahaken kados mekaken. Panjenengan tutup lubang hidung panjenengan ingkang sisih kiri kiwa, inggih menika tempatipun hawa adem panjenengan tutup. Lajeng panjenengan sedot nafas menggunakan lubang hidung ingkang sisih tengen kemawon. Lajeng panjenengan hembusaken inggih ngagem lubang hidung sisih tengen. Dados ingkang lubang hidung panjenengan kiri panjenengan tutup ngagem kapas utawa ditempel karo jendhikan. Yang sedot kalem sing aring panjang kelawan kuping irung tengen, lajeng panjenengan hembusaken pelan panjang ngagem lubang hidung tengen. Panjenengan lampahaken minimal 7 kali, lajeng panjenengan raosaken panjenengan buka hidung ingkang kiri. Terus pundi wonten perubahan napa mboten panjenengan buktekaken piyambak. Supados menapa mboten tembung jari. Fa insyaallah menawi panjenengan lakukan menika minimal 7 kali, ada perasaan yang sudah mulai berubah. Keletihan itu berkurang, bahkan bisa langsung hilang. Terutama kalau memang itu keletihan karena kelelahan pikiran kita, karena dilema masalah yang ada di kantor, mari diuring-uring bos, utawa kita ada kendala di kantor, pekerjaan kita yang benar-benar ada masalah, yang berat belum terselesaikan. Nah, cobi panjenengan megeng nyedot ambekan menggunakan hidung lubangipun ingkang sisih tengen. Nah, menawi kita nyobi konsok wangsulipun menika inggih sering ugi dipun alami sedaya makhluk ingkang sinebut menungsa menika. Sirah ngelu bengel
bengel, entah itu karena pikirannya banyak atau karena kelelahan atau mungkin karena tidak stabilnya fungsi-fungsi dalam tubuh kita, baik aliran darah dan sebagainya, sehingga ada pusing, bengel, kemeng di sekitar kepala. Cobi sebalikipun, lobang lobang irung ingkang sisi tengen penyenan tutup kapas utawa ditutup kalian jentikan, lakukan ingkang sami kados kala wau, nyedot pelan, panjang dan minimal 6 atau sampai 7 kedutan. Lajeng penyenangan hembusaken nggih ngangge lubang hidung sebelah kiri kemawon sing tangan ditutupi 6 juga sampai 7 kedutan. Penjenengan lampahaken minimal 7 kali. Lajeng penjenengan raosaken. Nah, menapa saged estu wonten perubahan, ngelune rada berkurang bahkan bisa hilang sama sekali. Nah, para sutresna, secuil tips kala wau kadosipun remeh nanging penyenang tindakan rutin menika saged dados refleksi kesehatan yang bisa membuat badan kita segar, tidak ada gangguan-gangguan yang kelihatannya sepele tapi bisa menjadi 10. Bengel dan letih itu adalah problem yang kelihatannya sepele tapi dampaknya bisa 10. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken kupasan bahasan nafas utawi taline urip menika wanci estu penting top urgent. Keranten napa talinipun urip, bayangno taline urip iku lek gak dipengku, gak direksa, gak diopeni ya mengakibatkan terjadinya disfungsi atau fungsi-fungsi yang bermasalah dalam organ-organ tubuh kita. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita ncepaken ingkang langkung khusus malih babagan sakit kepala yang sering dihadapi manusia itu sakit kepala dan lelah. Monggo kagem sakit kepala yang kronis atau yang bengelnya biasanya ada yang minta ampun ngantek cenut nggak karu-karuan menika, monggo kita lampahaken dengan cara kados kala wau. Hidung sebelah kanan penjenengan tutup. Lajeng penjenengan tindakaken nyedot kalian ngembusaken nafas, nyedotipun minimal 7 detik utawa 7 kedutan. Ngembusaken nggih ngoten minimal 7 kedutan. Penjenengan lampahaken ngembus dan nyedot dan ngembus menika minimal 1 menit atau 1 menit atau 30 detik. Minimal 1 menit, kalau bisa sampai 5 menit. Nah, setelah 5 menit cobi panjenengan raosaken apa yang terjadi dalam tubuh panjenengan. Lajeng kangge ngrefleksiaken berikutnya inggih panjenengan lakukan malih sekarang giliran lubang hidung ingkang sisih kiwa, panjenengan lakukan sama, lakukan minimal 1 menit atau kalau memungkinkan lakukan sampai dengan 5 menit. Jadi kita tadi menutup hidung kanan, nah sak menika hidung ingkang kiri dipun tutup. Nah, panjenengan raosaken mangke. Karena apa? Kedua metode sederhana kalau kangge ngatasi problema kesel, capek, lelah. Yang kedua, yang hidung sebelah kanan kalau dilema kalau kita sakit kepala. Pramila dua dasar menika kemawon panjenengan lampahaken rumiyin. Tetapi sampun kesupen dasar yang bisa menimbulkan keajaiban-keajaiban menika laku nafas ingkang nafas tanafas nufus lan nyampurnakaken laku nufus ingkang sampun kuku aturaken wonten ing bahasan edisi 019 setunggal. Keranten napa laku anfas tanafas nufus lan laku nyempurnakaken nufus menika bukan hanya kesehatan jasmani saja, kesehatan rohani juga bisa akan berdampak positif. Bahkan kalau kita diganggu sihir, dilakukan dengan cara itu, tapi dengan cara tidur terlentang, menika mujarab sangat, segera hilang itu sihir itu. Tanpa ilmu-ilmu yang lain itu. Jadi ilmu pasrah dengan Allah, pada Allah dengan cara ngupakara taline urip kemawon saged menghilangkan gangguan gaib berupa sihir. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kita wigateni dados
kagem edisi 019 kali kuku maringi tambahan 2 tips kalau wau kangge kelelahan lan kangge pusing. Monggo panjenengan praktekaken inggih menika. Kangge kelelahan panjenengan tutup hidung sebelah kiri, menawi kangge sakit sirah panjenengan tutup hidung ingkang sisih tengen. Dados kalau fungsi hidung sebelah kiri dipakai itu untuk menghilangkan sakit kepala. Kalau fungsi hidung sebelah kanan ingkang dipakai kangge ngatasi kelelahan. Lah, monggo panjenengan menika tapai minimal nggih 1 menit sampai 5 menit tiap hari. Nah, kagem napa untuk daya konsentrasi, jadi sakit kepala dan kelelahan ini akan sangat mengganggu konsentrasi. Nah, bagi murid, pelajar, mahasiswa monggo kedang nglampahaken menika supaya apa? Tidak titik-titik obat, titik-titik terus murang-muring. Karena apa? Mudah sakit kepala, mudah bengel, mudah lelah. Nah, solusinya namung kalau wau untuk memfungsikan lubang hidung sebelah kanan menika kagem menghilangkan kelelahan, untuk memfungsikan hidung sebelah kiri kagem sakit sirah utawa ngelu bengel pusing dan seterusnya. Pramila para sutresna sumangga ing edisi 019 kali menika panjenengan mulai membiasakan laku nafas, anfas, tanafas, nufus lan nyampurnakaken nufus. Kalian laku sederhana untuk mereparasi badan kita terhindar dari kelelahan dan sakit kepala. Kangge kelelahan monggo panjenengan akan memfungsikan inggih menika irung sebelah tengen, kangge sakit kepala kita fungsiaken irung sebelah kiwa. Minimal 1 menit sampai dengan 5 menit. Laku nafas, anfas, tanafas, nufus lan nyempurnakaken nufus inggih panjenengan tindakaken minimal 1 menit atau sampai 5 menit. Pak insyaallah kalau 2 tips sederhana menika nyentapakaken panjenengan saged nyingkri sedaya gangguan-gangguan gaib yang sederhana atau yang tidak sampai mengganggu nyawa, itu bisa panjenengan atasi dengan cara laku nafas, anfas, tanafas, nufus dan nyempurnakaken nufus. Kalau untuk kesehatan yang minimal, yang dominan, yang biasanya ganggu manusia itu kelelahan dan sakit kepala inggih kalau wau. Untuk sakit kepala panjenengan tutup sebelah kanan atau memfungsikan hidung sebelah kiri. Untuk kelelahan kita fungsikan sebelah kanan. Pramila para sutresna nyuwun gunung pangaksami uga wastani cekap rumiyin kangge edisi 019 kali menika mugi mangke saged dilajengaken ing edisi 019 3 kagem nemahi penyakit-penyakit khusus ingkang saged kita terapi mandiri ngagem napa inggih menika ngagem talinipun urip inggih menika nafas kita piyambak kala wau. Kirang langkung nyuwun pangaksami matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pemanggih kembali alih ing edisi 019 3 salajengipun. Matur nuwun.